Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kalimantan TV. Anak kos, anak rantau los, berkah barokah Jumat hari ini. Alhamdulillah. Oke guys, dino iki awake dhewe iki arep pesen geprekan. Maksudnya ya biasanya kan geprek, lagi kok kabeh gak geprek, jadi ben maksudnya ngeratani bakul ngono lho guys. Dadi kengko pesene gepreke selawe, terus kengko karo ditambahi sego gorenge selawe ngono. Jadi ini maksudnya ben kabeh iki iya ya. Ben kabeh iki bakule kena ngono. Bakule melu ngrasakno. Ben kepayon, ben kepayon. Ben roto lah pokoknya guys. Kok geprek karo nganu lah. Kok nek sing ngopo jenenge nek ade pengen kei sing wong nggone elektrik kono lah kok ditukokno mie ayame ngene mbek. Iki sing kok awake dhewe rencanane Jumat berkah iki kok arep neng gone apa wi brak gendeng awake sing nglewati alas-alas lho guys. Sing nglewati walas-alas omahe pol kulon kan lho guys. Kayak kan awake dhewe urung pernah andum-andum ning kono. Dek sing cuma dek ini kan neng gone ndong lampok kene karena ndong lampok rong pernah biasanya kan ada ruang lingkupe kene-kene kae. Sing loran rong tau lah saiki kok ganti ade arep ning pelosok ning ngene brak gendeng luweh menjero meneh. Tapi ya sembuh ya dalane kok muga-muga kena dilewati karena mari udan. Biasanya mari udan ini ki mletre metel banget. Dadi dhewe arep pesen sik nyapa Mas kok gak nganu kok gak gawe dhewe ya karena sebenarnya sih piye ya gawe dhewe ya iso. Cuman karena berhubung enek titipan ada family online yang nitip sama dengan beliau yang kemarin. Semoga usahanya lancar bersama asisten pegawainya ya Bu. Semoga asistennya panjenengan sing jenengan ajak kerja sama itu semoga selalu kompak dan usahanya sampean selalu diberi keberkahan sama Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ini enek titipan maksudnya ya awake di sisi sebenarnya ngerjakno dhewe iso. Cuman awake pengen pesen mergo ya ben piye ya? Ben kerasane luweh ringkes ben bakul ki ya entuk berkahe lho. Maksudnya ketika kita kan pernah jualan, kita pernah jadi bakul dan ketika kita tuh dapat pesanan tuh rasanya senengnya luar biasa. Jadi ben bakul-bakule ya podo seneng. Terima kasih banyak yang sudah berbagi rezeki terus ikut dalam Jumat berkah. Semoga berkah barokah buat semua family online. Amin ya rabbal alamin. Aduh guys, cuacane gak mendukung. Iki mau mari udan yo kene guys. Cuacane gak mendukung ketoke yo. Dalane brak gendeng gak iso di lewati. No. Mendung banget iki cuacane. Saya arep berbagi rono tapi dalane sing gak iso dilewati. Soalnya ki yo mari digerujug banyu. Mari udan wi berkah dadi gak oleh sambat. Piye meneh tra musim udan. Lho. Mendunge potong banget iki. Lho. Peteng banget, guys. Kimang awake dhewe sidone pesene ning nggone Mbak Niti meneh, guys. Soale kimang arep pesen ning nggone Mbak Siti, wonge posisi tandur. Mbak Siti wonge tandur lah. Setelah tak telepon HP-ne kan karo ibuke teleponnya Mas mungkin gelem mulai kan gak ngerti kan tandure endi. Nah, tandur ning tegalane dhewe intine ning baune dhewe. Nah, ketika tak telepon, oh ternyata diangkat buke meneh. Ternyata HP-ne wonge ning omah. Dadi wonge pas tandur gak nggawa HP ngono. Dadi ki mung sidone pesen geprek ngene Mbak Niti terus Mbak Niti wonge alhamdulillah ikut serta melu apa jenenge nitip 10 kota untuk apa jenenge diikutnya Jumat berkah. Alhamdulillah berkah barokah. Semoga Budi Niti amal ibadah dilipat gandakan sama Allah Subhanahu wa taala. Kingko bingung ya, dhewe kingko sido ning brak gendeng apa dipending ning brak gendengi. Tapi ki mengaku telepon Mbak Niti sediluk kas dadi ngono lho, sediluk kas dadi. Tapi ki masalahnya mendunge peteng kan ngerti dhewe to guys dalane brak gendeng ngono. Soalnya dalan brak gendeng ki lemah kabeh. Kono kan teng alas-alas tadi ki antara. Berarti nek gak iso brak gendeng berarti kudu sedih kono. Lah piye? Lah kono lo dalane lo lemah kabeh.
jero alas. Angger bar udan kan ya wis blotong guys. Ndek maulah pas Jumatan, ki kan bar Jumatan. Lah Jumatan lagi mau ki sing wong brek gendeng kono ya gak enek muncul iki mang. Karena kemungkinan kan gak iso lewat kan ya. Jadi ini biasanya kan wong brek gendengan enek karena ya iki bar digrojok udan guys kene, bar digrojok udan. Pedine Mas, kok kene terang kok teko tengah dalan kono kowe nganu udanan kayak malah nyurung-nyurung mantau nolet. Kayak makane. Loh guys, lagi berdirasani. Loh, wis teletek. Loh, teletek lagi berdirasani. Wis teletek iki piye iki? Sidane mungkin harus Mas. Lah iya. Ya pindah ke kono kok dalan terus kayak malah. Teletek pisan. Sok-sok ae nek terang-terangan tono. Mare cuacane gak memungkinkan kono. Piye iki ki? Dan kene soalnya muncul wis menutupi awan. Sere ki mangan nggawa tombong to guys, nggawa tombong. Aku numpak pajirune pake. Terus Perdi takon nggawa tombong engko karo Ica, lah kae numpak montore Perdi ngono. Andum ning kono lah tapi kok malah ngene. Wis grimis-grimis teletek cilik-cilik ngono iki piye iki? Dadi ceritane mengi bar Jumatan to, bar Jumatan mi cagi moro-moro mulai nangis. Ya adik karo ya. Wah, adik iki ning jero omah, ning jopo kene pake bar Jumatan. Aku karo Perdi karo Ajisi ning jero. Iki moro-moro kok nyapo kae nyapo. Nyapo cang ngono. Kemarin ngono akhirnya terus ngono kae terus akhirnya kan wis ngono kae karo pake to. Pake yo Pake nyalahno Ica, nyalahno iki ngene lho. Nyalahno Ica nyapo kowe iki rono ngono lho. Genah anak ning kono ki mesti geger, digudoni, dijaraki ngono. Maksudnya Ajis barang iki nyalahno Ica ki karena nyapo to iki rono barang. Ngerti ning kono ki gegeran ae ngono. Memang Ica ki karo Leo ki gak tau akur anjene. Dan memang yo nek seumpama gelut wong loro ngono yo memang yo bener sih. Yo aku iki netral gak nganu. Memang nek cah loro iki gegeran memang sing diantem mesti sing kene ancane, sing diantem. Jadi buat Pamela yang gak salah itu kenapa Mbak kok nganu kok gak diusir aja itu cucu-cucunya yang bikin susah. Yo tidak bisa seperti itu karena apa jenenge setiap mbah itu kan punya kayak semacam harapan gondelan ataupun cucu yang disayang. Masku kuwi kecilik kuwi sing ngopeni kuwi Mbah Marsam. Melu Mbah Marsam iki kecilik ngono lho. Dadi meskipun wae kelakuane mangan turu ngono kuwi ya tetep disayang ngono. Cara Mbah Marsam ki sing intine di kaya diantara aku, masku sing nomor 1, aku nomor 2, terus enek sing nomor 3 kaya kuwi. Terus sapa jenenge nomor 4 kan sapa? Leo, nomor 5 Ica. Kuwi memang sing paling ceromono disayang kuwi nek Mbah Marsam kan mbah buyutku to. Kuwi memang ceromono sing paling disayang kuwi memang TG kuwi karo Leo kuwi karo masku sing nomor 1. Memang ceromono kuwi ya meskipun wae kaya apa ya disayang jenenge putune maksudnya guys. Dek meskipun kata lagane mangan turu ya disayang. Cuman ya memang ya nek awor ngono kuwi gegerane ngono kuwi gegeran ngono kuwi makane buat kadang ini kan makanya aku kalau ada yang komen bahas masalah si Leo kan aku memang nggak mau nanggepi kan orang lain kan nggak tahu maksudnya kan orang luar kan nggak tahu betapa maksudnya jerone sing dirasakno kene mangkele sing dialami kene maksudnya koyok barang-barang di selindutne lah apa jeneng ngomongane ning jaba koyok piye kelakuane ning awake dhewe iki koyok piye orang lain kan nggak tahu yang lebih detail taunya kan awake dhewe makanya aku nggak ngurus ngono bisa karena kalau aku pribadi ki piye ya jenenge
Jadi bocah kan yus kok omongane Mbak Jamin bocah kena ditoto ya alhamdulillah, ora kena ditoto alhamdulillah, kena ditoto ya digondeli, ora kena ditoto ya colno karena kan gak bocah cah cilik meneh. Wis gede. Bocah wong Jawa pacaran, Jawa nganu kan ibarat katakan jenenge wong itu kan lahir punya nasib sendiri-sendiri. Sepenting awake dhewe sebagai apa wi keluarga wis pernah nulungi wis pernah ngarahne dan gondeli. Mungkin family baru kan nggak tahu lah itu kirane kan adik kan nggak tahu ngurusi mungkin Leo. Padahal kan adik wis pernah nyekolah nih, pernah mondok nih, pernah tak pondok ning Jombang tapi zaman aku cek ning Surabaya bocah tapi melayu wegah dalam arti. Bukti dhisik pas wayahe kata Allah. Leo di pondok ini ketika di IG-mu kan enak kan? Pokoknya sampean delok IG-ne Mas Bagus. Zaman ijek cilik tapi bocah sampean delok enak. Mangan kok tak turuti ae mangan kan senengane mangan apa tak turuti. Sepenting gelem apa sini. Gelem mondok wis di pondokne teko kono balik meneh nang kontrakan, tak rimuk-rimuk seminggu. Akhirnya lagi gelem njaluk apa le njaluk iki njaluk kuwi tak gawakno. Tak terno bareng prono. Lah teko kono jelek aku tak rewangi bolos ra kerja. Teko kono jelek malah njaluk mulai. Ya wis. Ini wis piye meneh. Ya semono kuwi lah maksude guys. Jenenge jalan uripe wong iki dhewe jalan uripe wong. Dadi koyo ngene iki awake dhewe kan bahas keluarga. Luwih apik ade bahas keluargane dhewe ketimbang bahas tangga. Yo ditapuki mencor. Ya nek kleru kan ngomong mencor. Ini berkata ngono ade saiki memang ya posisine ngene ya keluargane dhewe memang setiap wong duwe keluarga masing-masing. Setiap wong duwe nganu dhewe. Ya takdir keluarga sendiri. Dadi yo ngono kuwi mane kanggo karo kowe kuwi barang sawit iki lha apa ngono. Berarti ora nek ana kepentingan ki wis ora sah nganu. Yo intine wis iki terakhir katakan rono iki. Wis ora sah rono lah. Betulnya awake Sedangkan ngeteri jangan ora apa-apa nek urusan tapi nek kanggo ndogrok nek kono. Soale meskipun icake pas gak ning kene kae ya wong kan nggo mbayo padha. Yus ngene terus. Neng kono wi ngene baku hantam itu tidak pernah berhenti. Kok selalu baku hantam. Fighting. Itu selalu fighting. Lah cuman iki mangkan dhek kan diseneni pake disalahne pake soalnya apa ketika dhek dikandani pake kan dhek merasa lah aku kan neng kono kan nganu mbahku neng gone mbae. Neng kono kan gak omahe Miko, neng kono kan gak omahe Leo. Ngono apa neng kono kan gone mbae ngono. Dhek iki gak paham lho mesti kayak pengertiane gak mudeng-mudeng dalam arti ngene lho. Meskipun kowe apa jenenge gak neng omahe Miko, gak omahe Leo kan baik kan maksudnya kan cenderungi kan neng Leo karo Miko. Jadi kayak lah kan seumpama barang-barangnya kan suatu saat ya sing duwe kan Leo karo Miko tek omahe tek apane kan sing duwe kan kono. Dadi iki kowe iki mudeng ngono lho maksudku aja wis dikandani wis diomong iki ngono kowe terus ngono. Sedangkan awake dhewe gak iso piye ya nyalahno mbae wong mbae mung ya wis nganu to wis nesu-nesu mbah iki. Sebenarnya mbah iki ya wis sambat guys. Kok asline koyo mbah barang iki nyapo to mbah kok jarang masak kadang. Ya karena mbah kadang mikire ngene. Masak ngangger ini kan mesti madul to masak gur ngopane wong turu. Makane mbah arep kadang arep mangan enake mikir 2 kali. Mending mangan sak karo sambel ae. Karena yo dalam arti ngono kuwi maksudnya cara mangan enak yo mengopeni wong turu dan lain sebagainya pikirane ngono. Ya ada kan sebagai dulur kan hanya bisa mendoakan ya muga-muga maksudnya suatu saat video sadar dewe-dewe kaya muga-muga Mas Pumiko ya sadar suatu saat mungkin gelem kerja dan lain sebagainya gak gur mangan turu ataupun apa jenenge mungkin Leone wi besok ya gelem nyambut gawe kok gak gur tanggung jawab para dewi. Utama itu adalah tanggung jawab karo awake dhewe. Ben ora katakanlah apa jenenge ngono kuwi terus. Karena wis ngono kuwi lah. Wis piye men. Kok enake ngono. Muga-muga iki ndang anu lah. Dadi saya cara menawa
manusia terkebal di muka bumi. Terkebar, terbudek. Yang mungkin belah-belah jalan agak rono. Iki gumbopoki model piye wis tau iki, guys. Ya carane wis gumbopoki Mas kuwi gumbopoki sapa jenenge Pakane ya sekarang ya nek Pakane kan mesti saking icak iki. Nah, nek Pakane gebuke kan karena bocah memang wis terlalu nemen ngono. Iki ndang jowo, ndang ngono terus. Jarang ning luar negeri. Jarang ning luar negeri so. Arep mulai Kalimantan TV, Ica insyaallah nanti kalau sudah sehat pengen sukses ning luar negeri. Dewe pengen nganu mulih-mulih nganggo mobil kacamata delengan. Nggo mobil abang jere. Dewe mulih-mulih nggo mobil abang kocore diselerekno. Kaca diselerekno terus kocore munting. Ngono makane guys. Dan kayak carane jenenge wong mbak-mbake family online ibu-ibu gitu sing kene support Mas Bagus, Mas Ajis wi wong iki pekerja keras. Yo susah saka cilike susah keloro-loro disio-sio dulure gak didaku dulure kono kene rono dibacok rene dibacok maksudnya dibacok ora dibacok cok kanggo arit gak maksudnya rono ki gak didaku rene gak didaku intine iki dulur-dulur iki gak enek sing apa gak enek sing apik gak enek sing peduli lah akhirnya terus duwe dendam positif kok gak dendam negatif loh ya dendam positif janji dalam diri pembuktian bahwa ke depan itu kudu luwih sukses, kudu luwih manggon, kudu luwih mapan dan akhirnya terbukti ngono lho atas izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh kembali ke pribadi. Kaya awakmu saiki meskipun kowe kok ngene kan awake dhewe gak ngerti nasibmu besok ke depane. Sapa ngerti kowe kadang-kala konggone Gusti Allah kowe entuk masa depan sing layak, masa depan sing apik. Lho kan wong kan gak ngerti. Semua orang tuh punya histori latar belakang masing-masing. Aku dhisik koyo apa? Ora iso sekolah, melu-melu wong ketulo-tulo, renek wong daku. Lho, kanca ya matane nek ngeti merem separo. Lah kuwi sapa? Tetapi nek maksudnya ya saiki ya belum apa-apa, cuman alhamdulillah jangan lupa bersyukur. Tapi seenggaknya awake dhewe iso mandiri, iso tanggung jawab sama diri sendiri, iso sampai nang titik iki masyaallah ngono lho. Maksudnya iki. Dadi iki paling enggak iki piye carane besok kowe iso kaya mbak-mbake sing nang luar negeri kuwi. Kaya ibu-ibu sing nang luar negeri kuwi. Lah sing apa kuwi kaya contoh apa kuwi barang apa kuwi jenenge sing family onan aku yo engko nek nyebut merek kan salah ya. Apa jenenge kleru wedine. Contoh kaya ditinggali bojone. Disio-sio ki cara kowe mau wedok di bojomu gendaan, bojomu iki ngguimbluk selingkuh dan lain sebagainya. Kan otomatis gak diopeni lah karo bojomu. Akhirnya kowe dendam lho, kowe kerja ning luar negeri, wis cerai, kerja ning luar negeri, akhirnya ning luar negeri sukses, iso ngopeni anake, iso ngopeni bojomu, buktekno ning gone mantan bojomu bahwasane kowe iso luwih meskipun tanpa ukurane iso sukses, iso ngono kuwi. Contoh Pake. Kowe gak sah dado, Pake nggo contoh dhewe. Ora sah, maksudnya ora sah dado. Pake wis Pake. Pake dilarani makmu, ditinggali anak dan lain sebagainya. Dilarani pakmu ya meskipun pakmu gak sugih bondo, tapi enggak pakmu sugih sabar. Loh. Aku lah nek kon dadi pakmu mungkin gak urung tentu kuat ya ya. Tenang, pakmu gak sugih bondo tapi pakmu sugih sabar. Akhirnya apa lho? Alhamdulillah lewat anake, lewat aku karo Mas Haji saiki tuwek-tuwek dhek pikirannya saya ayam. Dhisik gak di omah lewat family online semua yang support atas izin Allah, family Blitar, Waru, Kertosono semuanya alhamdulillah iso di omah. Jadi seperti itu, semua itu kita tuh nggak ada yang tahu kedepannya itu seperti apa. Makanya wis saiki ndang tobat dalam arti iki kowe iki wis bener, pikiranmu dewasa, aja ngono kuwi terus. Karena kowe iki saya suwe, kowe iki saya gedhe wi bebanmu saya akeh, saya iku. Kowe yo gak bakal arep melu aku terus, melu Mas Ajis terus.
kowe bakal mandiri golek duit dhewe. Begitupun Ferdi yo gak selamane melu mboke, gak selamane njaluk mangan Mbak Yu, gak selamane njaluk loloh wong tuwane. Ferdi yo duwe pemikiran piye carane sukses, piye carane nyambut gawe, piye carane katakanlah besok duwe masa depan sing mapan. Iki ngono kuwi. Aku wonge karo sapa ae selagi wonge katalah kena dikandani yo tak kandani. Mbok yo Ferdi kuwi nek nang kene yo tak koloki terus, tak kandani, tak omongi sekolah sing bener. Ojo katut kanca-kancane kan aku paham lah ade tau sekolah mesti kenakalan remaja kan ya ngono-ngono kae. Wis saiki ngempet dhisik kancane arep duwe ngene sabar. Kancane ngene sabar. Saiki sekolah dilakoni sing penting iso sekolah, sing penting katakanlah iso mangan bendino, sekolah lancar. Ijek alhamdulillah wong tua jek sanggup nanggung, ya sekolah kudu tenanan. Karena wong-wong ini kan dhisik pengen sekolah direwangi buru-buru, direwangi nganu, makane nek sekolah ya sing serius, disiplin, dan besok bar sekolah ya aja kepincut dan geger-geger rapi, dan kepincut bengi sabang, biar carane ya masa depan sih utama, mapan dhisik utama, duwe tabungan dhisik, jenang ning wong tuane dhisik, nanteng sing ngisore. Dadi kowe iki barang farwe sok mben kuwi nek iso intine pola pikirmu kudu mbok asah mulai saiki. Wisnu ya kudu tanggung jawabku. Ngono. Dadi aja Wisnu tanggung jawabe. Ya bener Wisnu mbok sampai kapanpun ya tanggung jawabe Kang Cep, tanggung jawabe. Tapi kowe kan sebagai masih piye carane kowe iki duwe pikiran double. Ya Allah, muga-muga aku besok iso mungkin ya jenenge wong kan garo iso nguliahno Wisnu. Amin. Iso ndadekno Wisnu ngene aku merinding malah. Maksudnya iki jenenge wae gak rono lho. Dadi kowe kudu duwe pemikiran semateng kuwi. Karena sing tak rasakno dhisik ketika kancaku iso tuku ngene, kancaku iso tuku ngene, pengen wajar. Aku helm kuwi lho. Zaman SMA kuwi helm kuwi sing terkenal INK. Kancaku kuwabe helm INK. Helm kondel kuwi dibuli. Tenan Parwi, tahu helm kuwi dicemplongne nang gone kamar mandi kancaku, dicuentelno, diopo dikei kadale tahu helm ku jero helm ya kadal. Yo, SMA kan nek buli tenan. Helm apa? Ya helm Honda biasa, sedangkan kancaku helmnya apik-apik dan lain sebagainya. Tahu tak rasakno, tak alami. Tapi kan aku kan sugih sabar. Aku mencoba sabar loh maksudku, karena aku ya sadar diri aku sapa, sebenarnya aku sekolah lulus lah. Dendamku piye-piye carane aku baru lulus iku kudu duwe masa depan sing genah. Karena masa depan sing genah bukan pas foya-foya enak uripe pas zaman sekolah, tapi urip sing asli iki urip ketika wis lulus sekolah. Itu kehidupan yang sebenarnya. Ketika adik wis lulus dari sekolah, di mana awake dhewe ning bener-bener urip bersaing nganggo ilmu wis sing gak enak ning sekolahan. Jadi bener-bener urip mandiri, kenyataan fakta urip sing sesungguhnya itu ya ketika baru lulus sekolah. Kowe bener dalam arti kowe ngekos gak duwe duit, gak duwe apa, mosok karo telepon mak gak duwe duit kan kowe tetep isin. Tetep kan pikirmu piye carane wong tuamu ngertine kowe seneng. Lah aku lho pas gak iso mangan karajis, geles-geles sego mambu ning gone terminal Bung Rasis lillahi taala. Setiap ditelepon mama, setiap katakanlah dikabari mama, "Le masak mangan apa iki mama iki?" Anu le numis kangkung le karo kimeng tuku lele lah, apa goreng tahu, goreng tempe, apa menyet tahu, dadar ndok ya. Ada ngomong, "Oh nganu mah, iki awak dhewe wong bar nganu mah bar Mariando ning nganu Mariando kepecel lele bar konggone KFC bar nganu wae enak lho le kapan-kapan mama dijak yo masuk ben mang." Tenan kuwi lillahi taala demi Allah. Padahal kene iki geles sego mambu. Nenggo terminal Buras ya. Masamu demi Allah guys, tahu masa-masa sulit saurunge awake dhewe dikenal Mas Aldipo ya. Seorang adik dikenal Mas Aldipo pernah ngalami itu. Segone gak temen sama aja Cipo. Iya lah piye meneh, ora ndek duit ra ndek apa kene bar bangkrut posisi ra ndek apa. Kuwi pernah mengalami itu, tahu guys, pernah. Carane njupuk ki ngene, nek roti sisa apa tahu sisa ya lingak-lingu gene wong kok diteki ngene, engko terus mari kok ditek ngene, engko ngene terus lungguh terus dijupuk dikeksak terus ngalih dipangan wong loro. Kuwi pernah dialami awake dhewe. Berarti jenenge wong kan ya wis piye jenenge nasib wong kan alhamdulillah barokah atas izin Allah.
awak dhewe akhirnya dikenal Mas Aldipo, akhirnya YouTube rame, akhirnya terus alhamdulillah sampai di titik sekarang berkat semua support dari segala pihak, dari family Indonesia, family luar negeri, family Waru, Kertosono, Blitar, Blorong pok semuanya tanpa terkecuali. Pokok makasih banyak supportnya selama ini dan alhamdulillah Ade bisa sampai di titik sekarang. Kuwi kabeh nggo pembelajaran cah. Kowe piye carane mangarepmu kudu duwe masa depan sing payu lho. Mungkin ngono ae guys ya ki Ade arep marani ke prae muga-muga wis kita wis dadi ki Mang. Mas dan ditelepon saya Mbak Niti jangan dibagainya tapi wis lho gluduke kaya ngene. Mendunge kaya ngono dadi awake dhewe gak iso ning berak gendeng dan wis kadung dipesen yo awake dhewe semeng ngene. Dadi ade ngene berarti kanggo pembelajaran awake dhewe berarti sok nek niat yang berak gendeng kudune esuk. Betul. Aja awan. Karena nek awan kok ngene yo gak. Semoga berkah buat semuanya ngono ya guys ya. Dadi kita gak iso sementara ade niate kan tulus ikhlas seganti sing gawe urip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali tutul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.